Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ij'alni wazirun akhi Harun akhi ya Allah. Alhamdulillah sudah sampai ke makam Syekh Maulana Mahdun Ibrahim Sunan Bonang, kita bisa sampai ke Tuban dan ini adalah makam beliau dan kita ngalap barokah bisa menghilangkan penyakit-penyakit hati, yaitu tombo hati ono limang perkoro kaping pisan maca Quran sak maknane kaping pindu salat wakil konono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat teng ira ingkang luwih kaping limo dikir wong ingkang suwe salah suci ni sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah bakal nyembadani utawa ngijabahi. Demikian dari Sunan Bonang Syekh Maulana Mahdum Ibrahim Sunan Bonang. Bila taufiq walidayah walau mafiq lakmi tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.